biasane lecetan mbek sampean. Mas di mana ngono sik repot ngono. Lah terus piye lek kumpul ya kok iso. Wong ben dicetok sik sibuk, sik repot. Deloki statusmu WA anu. Sampean semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin. Semakin naik daun. Dadi iki delok statusmu tok iki jadwale padat iki aku delok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur deloki statusmu tok. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu toh, Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek semangat apa piye ngono. Sampeyan lho Mas Akbar ya wong dikangeni ya ndak paham sampean iki diceti tak ceti ngono ra gelem bales nyapa to jane. Ya bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Oh alah. Terus ngene iki lho. Mosok sampean ndak kangen to ambek Aduh. Sik to. Kayak iki niken iki VC aku. Lah wong aku pas latihan kayak pas latihan nyapa jane. Ya mbok aja diomongne ngono iki aku kan malu to malian. Terus VC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. Kayak rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Emang gue cewek apaan? Luar biasa iki lho, matur nuwun karo Pak Kamit, Pak Kasun. Iya, terima kasih banyak buat Pak Kasun, Ibu Kasun, Bapak RT, Bapak Lurah, Ketua semuanya Panitia. Ketua Panitia, Bapak Kapolsek itu, semuanya terima kasih juga sudah hadir semua Mas hari ini tuh lengkap sekali ya. Oh iya. Iya, begitu. Ngene aku ndeloki statusmu WA anu. Apa? Sampean semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin. Semakin naik daun. Dadi iki delok statusmu tok iki jadwale padat iki aku delok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur deloki statusmu tok. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu toh, Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek semangat apa piye ngono. Ndak dirimu pane dirimu tok sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa ndi sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Mbok kaya enek mak klepok. Aku delok dong. Hei. Wes rusak lan tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih Bu wau nggih? Oh jam maghrib engko wau maghrib. Napa? Sak bibare maghrib. Oh, sak bibare maghrib. Jam 10-an wau. Wah. Sik to, aku ki tanya umurmu piro to jane? Umurku berapa ya kira-kira? Heeh. Mas Akbar berapa? Aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Teh kontelan umure piro? Aku 21. 21 tenan ora. Ndak kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16. Nganu Mas. Piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyok ngene itu terus sok nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek dosene klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Wah, apa to Mas Akbar ki opot to. Gemes aku. Kediri ki gone seniman, Dik. Padang seniman. Bahkan kemarin aku mendengarkan HUT Kediri itu wayangan 3 hari katane. Wow. Aku denger. Bagi nyapo. Lo kan yo kaget lo Mas Oh, Kediri iya. lo Kediri lo iso 3 hari wayangan ya. Full itu 24 jam. Ya. Wah. Dulu itu ada sinden dari Kediri yang terkenal zaman dulu. Wow. Siapakah itu? Namane Bunyi Kartini Sabdose. Kowe nyapa kok ora tak apa-apane Sapa Mas jenenge Mas? Bunyi Kartini Sabdose. Bunyi Kartini Sabdose. Kartini. Iya Kartini. Kartini Sabdose. Itu dulu itu muridnya Pak Narto Sabdo. Oh. Itu sudah melanglang buana. Okay. Bahkan itu namanya sinden dari Kediri muridnya Ki Narto Sabdo, ya toh. Jadi gitu. kondange Bu Kartini Sabdose kuwi mergo srawung karo dalang-dalang
sering kumpul dalang-dalang Pak Narto Sabdo, Mbah Panut Nganjuk. Terus? Mula sampean nek pengen saya melejit sering kumpul aku. Mas ngene Mas. Piye? Wong aku lo biasane lecetan mbek sampean. Mas di mana ngono sik repot ngono. Lah terus piye lek ku kumpul ya kok iso. Wong ben dicetok sik sibuk, sik repot. Ngene lho, Oh iki kok gayamu ki lek pas dalang ngene iki dolan mbek aku ngene. Ngobareng dicet lho Mas ndak respon belas. Tenan. Ora, ngene lho, aku ki nek nggur ning Aku chat. mendingi cetan karo Kolil ka. Chatane karo sapa? Kolil. Sama bapakku to. Bapak tercinta ya. Ora ngono nek Dik Niken. Aku ki nek nggur chat tok, iki kadang-kadang ki nggur linu tok ngono tok. Dadi ki Lah chatku ki piye kok iso linu kabeh lho. ora maksudnya ki nek nggur kakean rencana kakean anu iki kadang-kadang tidak terrealisasi ngono lho. Malah kadang-kadang sing dadak ngono kuwi malah iso dolan-dolan ayo butuh dolan ngono. Wong didadak apa nek sering ning Solo no. Yo ngono kuwi nyusul ning Solo. Emang kok disusul ning kono enek nganune ae. Ora enek. Ora enek ya. Ora enek ya. Heeh. Nembang aku kangen suaramu. Kangen suarane apa kangen wonge? Ya sekabehane ya to. Lek kabeh ora disangoni. Alah, ya kan sangu ora kudu duit. Aku lho ndek iki ulang tahun lho Mas Ramo kado piye kok masuke? Lah aku nek wingi bar lulus anu kok ya ora mbok kado, bar lulus kuliah. Tak kado buket no. Buket apa bareng tak buka? Lah buket sempak kemamel sing napani genapak kol. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo. Engko ngatek ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo Mas. Ning ati nunggunya para kasucen ra ana banyu mili kang lumintu.
gara-gara angru beda tembung prasetya wis musna kasetyan ilang bareng lakune jaman kang kebak ing kacintrakan kidung serating jalma rubuh mung karana lamise wanita jare wanita papan paraning rasa asih lan sedya jare putri iku dadi panuntuning tresna suci kang tuwuh sajroning sanubari nanging tresna kadya toya lan wisa toya bisa anyeger rasa wisa bisa karya bubrahing raga nalar bisa buyar angen-angen rusak merga ngoyak ing katresnan ginurit sanggit lungit jalma putra Dewi Hawa raga papa jiwa raga angidam brangta kadya kembang kang siniram daru beksi angleledo anggoda andum sari sak marga-marga maweh leburing gubuk penceng tuwa pertapan jati srana kang nedeng ngiyupi si kombang kang layu ngelak kobaring asmara tumetesing banyu katresnan kang awoh kanestan tetese banyu ramban kang awoh kacilakan Om awik nam hastu nama sidam garwaku sing banget ndak tresnani renuka sumurupa bejane wong bangun bebrayan iku ora amarga kahanan sing sarwa turah tak baleni sepisan meneh kabejane wong urip bebrayan iku ora mung merga kahanan sing sarwa turah kahanan melarat utawa sugih mono dudu dasar kanggo nggayuh kabejan lan katentreman jernyatane kabeh wis padha ngerti yen sejatine babakan kuwi mung gumantung ana rasa panarima awit apa awit perkara kahanan lair kuwi bisa digayuh sak titahe aja nganti ngangsa mula yen ora kedunungan watak sabar lan narima banjur owah gingsir sing dadi pikire satemah ora bisa langgeng lan lestari anggone padha jejodohan yayi inggih Kakang Panembahan
Kakang Panembahan Begawan Risanggeni ingkang minangka guru laki kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene siang pantaraning ratri kula tansah dipun tuduhaken dhateng margining kabecikan. Iya ngene yo Yayi, pun kakang iki tinitah dadi wong lanang, dene Yayi Renuka tinitah dadi wong wadon. Omah-omah kuwi wajib tumrape wong urip, wong lanang kang dadi ratune, wong wadon kang dadi patihe. Kalamun den ibaratake pusaka kaya duwung lan warangkane, penggawean sing dikersake kelawan ratu kudu dirembug lan ditindakake kelawan patihe. Lamun ratune masesani, patih ingkang mranata lan ngawruhi sak wewengkone. Renuka nuwun inggih Kakang Panembahan. Renuka ing pertapan Jatisrana kene aku kelawan Siadi wis anak-anak loro cacahe, ya kuwi Suwandagni lan Jamadagni. Marem-mareme wong kang wis bangun bebrayan kuwi lamun ta wis pinaringan wujute momongan. Mula Renuka, mula gula wentan putramu kekarone nganti dewasa ya Yayi, Yayi Renuka. Pandhita Karya wangsit pindha gombang ngajaping tawang susah ngangin ngending kene miang kaliyeng kangkung wekasane langit Jaladri isine bumbung wong-wang lan gigiring punglu Kakang Panembahan, kewajibanipun ibu inggih namung anggula wentah wiji ingkang sampun katitepaken wonten jasad kula ingkang babaripun putra paduka kekalih menika Panembahan. Ya syukur yen to pancen kaya mangkono Yayi. Mong bae pun Kakang nyuwun ya bojoku Renuka, pun Kakang nyuwun ing antarane lati lan pakartimu kudu jumbuh ngawiji dadi siji. Tegese yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Kenang apa pun Kakang kandha kang kaya mengkono awit wis ana sawetara wanci iki pun Kakang Risanggeni ngrasakake kaya ana ganjelaning atiku kang ora bisa diucapake lan diwedharake. Embuh perkara apa panjenenganing sun ya durung dungkap Renuka? Inggih Kakang Panembahan, sajake iki wis titi wancine manembah marang Hyang Agung. Luwih dhisik aku bakal manjing ana sanggar pamujan sing tak sesuwun
Muga-muga ora ana mendung kang anglimputi pertapan Jatisrana kene. Satemah pertapan kene sing ana mung tembung ayem lan tentrem. Nuwun inggih Kakang Panemban, sugeng nderekaken Kakang Panemban. Anggenipun badhe manjing sanggar pamujan manembah mring Gusti Kang Maha Wikan. Sabanto mahyune ngalah ya dumilah kang olah ilmu bangkit bangkit nikat retang ukut ukut aning jiwa langkong Bathara ya jagat pangestungkara sajake Kakang Risanggeni wis krasa yen to aku renuka ndarbeni tumindak ingkang singlar saka kautaman nanging Kakang sing gedhe pangapuramu ya Kakang nggonku tumindak sedheng marang priya liya ya mung merga nggonku ora entuk jatine pemarem saka panjenenganmu Kakang Begawan Risanggeni bares wae Kang bojomu iki wis ora puas karo kowe ana priya liya sing siyang pantaraning dalu bisa ndadekake aku antuk jatining pemarem ana priya liya sing iso marake renuka atine luwih ayem luwih tentrem sepurane sing gedhe ya Kang aku turung bisa dadi bojo sing apik tumrape Kakang Begawan Risanggeni Yayi
sapatemon iki pancen sing tak karepake biyo. Sepira to kapange penggalihipun Kakang awit wis sawetara suwe ora ketemu lawan jeneng sira wong ayu. Piye? Kahanan omah ra aman to? Bojomu ning ndi? Tanggapan? Mboten. Menika nembe mapan wonten sanggar pamujan nembe ibadah marang Hyang Agung adatipun nek wis kadung ibadah dangu sanget. Ya, tutukno dhisik wong ayu. Kaya macan luwe blerak sempal lembehane dadi lan pantese hangan diko arum kumepyarak katon wajane teledok sare amimbui nguciwate kang pindho mosnika saepa entai ingkang godha santosa terus lahir batine. Yayi Renuka. Sapa wonge sing ora bingleng-klenghang lelamong nyawang citrane wong ayu Renuka? Wiwit pucuk rambut nganti jejempol suku. Babar pisan ora ana gethek cacate. Nggih. Kula inggih kapang sanget kaliyan jengandika Kakang Adipati Citrarata. Iya. Mumpung ana wanci kang prayoga, mumpung ana wektu kang mironggan. Ayo wong ayu. Turutana brantanipun Kakang. Nyuntak rasa kapang lelumban ing samudra katresnan. Sumangga kula dherekaken Kakang Dipati. Ayo tenang kowe Renuka. Seger sumyah polatane sumringah. Kelegan atine bungah cocok lawan pengarep-arepe saka ngomah. Eling-eling Punggawa praja ingkang senengane golek wong wadon lanyah. Mila direwangi ndelikke dhuwit ana kopiah. Dupi wis ketemu karo wong wadon sing diarah sigra kinanti mlebu omah. Sing wadon mung pasrah sumarah ngladeni wong lanang sing kakean polah. Sang handek ngomaladi tan wandi pinarti bloko kacurnan
Kang hambek juti jane dedeg pengawak panjenengan inggih mboten sepinten to nanging kok tandang grayange ngedap-edapi ngaturaken panuwun nggih Kakang Kakang Adipati Citrarata ingkang sampun tresnani kula Renuka lair trusing batin mboten ketang sewulan pisan panjenengan mesti tilik dateng mriki satemah kula angsal jatining pemarem awit carmas mara kalian jengandika Kakang Adipati aja kuwatir rasamu cah manis pun Kakang ora bakal lali kelawan Siadi nyatane ya mung sliramu Renuka kang bisa gegem atine pun Kakang wong wedok kok ayune kaya ngene wis pun Kakang tak pamit dhisik ya cah ayu cah manis ayuku cantikku senukku hai sajake mburimu kae ana dayoh sajake mburimu kae ana tamu ditampani di jagongan dhisik pun Kakang pamit ya wong ayu nggih sugeng nderekaken Kakang Dipati Loh, Kakang Panembahan jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita iki janjane gek lakon apa tinemune iki to jebul sing dadekke sawetara wektu atiku ora bisa tentrem atine risang geni ora bisa jenjem jebul bojoku wis singlar saka angger-angger singlar saka aturaning agama lan aturaning negara oh Renuka kowe kuwi bojoku dene kowe isih ngladeni wong lanang liya Renuka tinemune jebul wiwit biyen nganti saiki aku mau ngopeni aku mau ngragati wong wedok sing kendho kembene tok lonte yen arep nesu-nesu mbok pegat aku ya gelem wong wedok ora butuh dikayani tok ning ya butuh dikeloni barang arep nesu-nesu wae Kakang
mijil langenira sang nahar bakti lampah hira alon ginarabak badaya yuwarna nira Iwang suksma mangadili nuwih mugi payungana marang jagat njati srana. Aduh sinuwun jimat pengayoman kula sanget mboten nginten bilih paduka sinuwun Kanjeng Koko Prabu kepareng rawuh wonten ing pertapan Jati Srana. Sepinten to bombong bingaing ingkang rayi langkung rumiyin kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk wonten sahandhap pepada paduka Kanjeng Koko Prabu miwah sinugata ing panglingga murda rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Alah ya jagat ya dewa ya bathara iya sembah pangabektine Yayi Risanggeni ndak tampa agawe bombonging rasa ora liwat pangestunipun Kakang wae tumuli tumrapa marang jeneng para Yayi Risanggeni. Nuwun inggih dahat pamundi kula
dahat pamundi kula hingga jimat paripih mugi andayanana katentreman sumrambah kulawarga ing Jatisrana mriki. Duh Koko Prabu, Koko Prabu, boten mantra-mantra paduka ingkang kepareng rawuh dhateng pertapan Jatisrana prasasat dewaning kabahagian ingkang ngarsa ambabar karahayon ingkang mekaten sepisan malih kula ngaturaken panuwun. Duh Koko Prabu, iya Yayi, Yayi Risanggeni tiba sepadha-padha. Sak sampunipun asat punang riwe tumata punang huswa keparenga paduka Njeng Koko Prabu enggal paring dawuh menggah rawuh paduka Njeng Koko Prabu mapan wonten ing pertapan Jatisrana mriki. Yayi, pun kakang iki rumangsa mongkok Rama Prabu biyen kagungan putra loro cacahe ora ana liya ya mung pun kakang kang saiki dadi ratu ana negara Maespati jejuluk Prabu Heryawadi. Tah, putra keloro ya kuwi jeneng sira Yayi Risanggeni. Dene si Yadi ya duwe putra loro cacahe uga mijil kakung kaya dene nunggak semi klawan Rama Prabu biyen. Ora liya anakmu ya kuwi si Suwandagni lan Jamadagni. Yayi Begawan, walien rasamu Yayi Risanggeni. Nadyan si Yadi jinejer dadi Brahmana. Nadyan Siadi jinejer dadi Brahmana nanging jeneng sira iku dadi paran para kraton uga kalebu pangembat negara ana ing praja Maespati iki. Dadi Siadi uga duweni kewajiban tanpa beda kaya pun kakang ya kuwi melu mranata laksitane lekas maju munduring pemerintahan kang sarta amis bacining kahanan ing negara Maespati. Kamangka Yayi, kamangka pun kakang tansah kelingan apa sing dadi dawuh pangandikane Swargi Rama Prabu Duk Rumuhun kang jlentrehe pangarsa utawa pemimpin kang mumpuni iku kudu wicaksana putus lan kudu bisa migatekake marang sakwernaning perkara lan tumuli enggal gelem tumandang ngrampungi perkara kuwi mau. Kuwi pangarsa utawa pemimpin kang mumpuni sabanjure ya Yayi. Wong kang wis pinercaya dening lapisaning masyarakat supaya ngatur kendho kencenging pernatan amis bacining negara. Ya ratu, ya nayaka, ya pangembat raja, kuwi kewajibane padha wae Yayi. Kudu pinter sabarang reh seranane utawa carane kudu njembarke pamikir kang sarta wani nanggung wohing tumindak madahi sakwernaning panemu. Landhep sing dadi ciptane, landhep sing dadi panggraitane kang sarta tangguh lan gelem mawas diri. Apa dene pinter ngudari ruwet ingkang adhedhasar adil lan bener. Ditambah maneh Yayi kudu bisa manjing ajur ajer. Mula ya Yayi, mula saka gagasane pun kakang dudu rakyate sing dikudokke padha lan manut menyang ratune nanging kudu diwalik pangarsa utawa pemimpin kudu tansah budidaya manunggal lan madai isi atine bangsa jumbuh kelawan kemajuane jaman Yayi.
Bremara manguswamya ngambrengeng kati karonaning kaswasih ring marga Hamalakung Risang Ganda Mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus amara wayahanto Aduh Koko Prabu Koko Prabu jimat pengayoman kula ngaturaken agenging panuwun awit saking sedaya sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang prasasat panuntun sejati sageta dados padange lampah ingkang kedah kula lampahi Koko Prabu lan saged anyrambahi karahayon mapan wonten ing pertapan Jatisrana mriki Yayi Begawan iya saiki seje sing dirembuk Yayi sejatine sakliyane pun Kakang mung bakal tilik marang kayuwanane Yayi Begawan Risanggeni lan uga sakliyane pun Kakang nambani rasa kangenku marang keluarga ing Jatisrana sayektine aku kaya ngrasa yen to ana pertapanmu kene ana mendung peteng kang anglimputi mula Yayi mula aja dadak nganggo wigih arerenga mara enggal siadi matura kelawan pun Kakang aja nganti ana babakan sing ndok tutup-tutupi kaya dene sok glogok banyu bathok ora mawa tedeng aling-aling lan aling-aling tedeng mara coba Yayi enggal matura krana wis ana pitung sapatemon kraton niki Yayi Panemban ora anetepi wajib sebo nglungguhi kelungguhanmu ana negara Maespati kabeh mau nukulake rasa jubriyane pun Kakang janjane ana apa to Yayi aduh Koko Prabu sewu lepat diagung pangaksama paduka estunipun waleh-waleh menapa jumbuh kalian dawuh pangandikane paduka Koko Prabu ingkang nyata waskita ing esti samukawis wonten babakan ingkang anjalari ribet lan ruweting penggalih kula mboten sanes kejawi namung kawontenan kula ingkang jinejer dados tiyang sepuh mapan wonten ing pertapan Jatisrana mriki duh Koko Prabu estunipun waleh-waleh menapa wonten tiyang estri ingkang sampun omah-omah wonten tiyang estri ingkang sampun omah-omah tegesipun sampun winengku ing kakung malah kepara sampun anggadhahi putra nanging tiang estri kala wau maksih seneng laku sedeng bandrek selingkuh kesenenganipun saresmi kalian priya ingkang dede bojonipun duh Koko Prabu kula ingkang mekaten kala wau ripalenggan sak mangke ngantos dados kembang lambe mahanani horeking swasana pertapan Jatisrana mriki satemahanipun kakungipun boten trimah wekasan gugat dhateng kula supados nibakaken paukuman dhateng wanita kala wau menawi kanthi dasar aturan negara mestinipun kedah kapatrapan pidana nanging ngelingi senadyan kula menika kalebeting pejabating negara nanging kula ugi jinejer dados brahmana ingkang mestenipun ndarbeni watak sugih ing pangapura mila
Mila kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu supados nderek angrampungi perkawis menika duh Koko Prabu. Ya jagat Dewa Bathara wasisaning Abathara jagat Yayi. Babakan wong kekeluargan mono sejatine bisa dirembuk. Merga wong rabi kuwi mung netepi telung perkara. Ya kuwi siji dadi kanca urip, loro wong kekancan ing reh ngupakara utawa ngopeni yen to darbe anak utawa keturunan, angka 3 rasa sanggama utawa nuruti rasa karonsih. Mula mestine wong kang ora duwe syahwat amarga cacat utawa sabab liya kuwi kudune ora perlu jejodohan. Yen perlune mung kekancan urip kudu mung karo wong liya lan karo nak ndulur ingkang ora jeneng bebojoan. Dene kepeksane kudu bebojoan, becike ya mung karo wong sing padha-padha ora duweni karep sanggama utawa padha-padha ora duweni syahwat. Awit yen to sijine syahwat sijine ora, iki mengko tangeh bisane iso tentrem. Selagine padha-padha duwe syahwat wae, yen to salah siji ora bisa weweh jatine rasa marem, kuwi mesti ndadekake perkara sing siji njaluk mempeng, sing siji ora. Kuwi iso marake ora tentrem, kuwi iso marake geger. Inggih Koko Prabu, mula sadroning tembang kang rinakit Sarkara tulise para pinter wis ngandharake unine rah-arahan Denira mrih manis lumekasa yen wis nunggil karsa sarwa sareh laksitane ririh rehing pangruruh lir bermara mangarasari pamuriing Sarkara kang ning Puspitarum prayitna tan kawistara tinalaten salagane tinaliti dumadi tanpa sangsaya. Wong karonsih utawa kumpul bojo kuwi kudu netep-netepi syarat-syarate supaya nggone bebojoan aja nganti ana salah siji kang laku sedeng utawa bandrek selingkuh. Syarate ya kuwi kekarone kudu nandang rasa pangrasane jiwa, rasa pangrasane jiwa raga. Syarate wong kumpul bojo utawa karonsih kekarone kudu ngrasakne 3 perkara, ya kuwi siji gembira, loro nikmat, 3 marem. Siji gembira, loro nikmat, 3 marem. Aja mung mburu butuhe dhewe, maknane aja mburu gembira lan mareme rasane dhewe, nanging ya kudu ngarah-ngarah ngangkah marang pasangane supaya uga melu ngrasake jatine rasa marem. Balik ana pirembugan sekawit Yayi. Lamun to Yayi risanggeni, lamun to Yayi risanggeni takon babagan pidana utawa hukuman, yen to si kakung mau wis kelakon gugat marang jeneng sira Yayi, kabeh mau mungkari saka ngendi anggone nyawang. Gandeng sira Yayi uga klebu pejabating negara. Muga melu-melu anetepi tembung adil lan bebener ya Yayi. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gung kanduhan rimang
lir lena tanpa kanin lir lena tanpa kanin yen tulusa mengko sang dyah upama Koko Prabu saupami anggenipun Bandrek selingkuh kala wau namung nembe kencan semayan kewala lajeng paukumanipun menapa yen to lagi kencan semayan mongko durung nglakoni apa-apa kuwi manut aturan Maespati cara kuna wis dipecut disabet ngangguri penjalin kaping 7 nggih lajeng menawi anggenipun kencan semayan malah sampun kelampahan kaping setunggal minggahipun kaping kalih yen wis kencan semayan kaping pisan utawa ping pindho kudu dipecut nganggo pecut wesi kaping 10 banjur dipepe ning panasan suwene 3 dina nggih lajeng upaminipun anggenipun Bandrek selingkuh kalian priya sanes kala wau sampun marambah makaping-kaping mongko sampun dituturi tetep mboten gugu nek ora gugu dikandani mongko wis marambah makaping-kaping kuwi kudu diketok tangane menawi sampun marambah makaping-kaping mongko nyatanipun malah semu ngece lan ngina dhateng kakungipun punika pidananipun menapa ora jane wis sapa to kuwi kok enek cah wedok mamah kendali mangan ati wis sapa perkawis nami badhe kula simpen langkung rumiyin awit upami diaturaken sak mangke mesti kemawon badhe andadosaken ramening swasana ya yen pancen kowe mengkono mong wae iki wis titi wancine manembah marang Gusti kang akarya jagat duh Koko Prabu jimat pengayoman kula sampun tanggap menapa ingkang dados kersa paduka sumangga kula dherekaken mlebet wonten pepungkuran ing pamrih langkung sekeca anggenipun badhe pirembakan babakan iki ya aku tak ngampil papan sing cedhak ana kelawan sanggar Pasmeden kinarya pirembukan catur netra kelawan sira yayi kawula non ngestaken dawuh njeng Koko Prabu Patih Citrayatna kowe nunggu ana njaba sedhela kawula non ngestaken dawuh sinuwun dadi atur-tur miturut anut sumarah ning Gusti dene siji miang utama panindak ing praja adil pejo dadi bandara
Koko Prabu. Oh. Adikku Risanggeni. Kaya pun kakang nganti ora bisa ngucap bareng ngerti lelakon kok kaya mangkono. Dewa Koko Prabu, kinten kula sampun boten wonten margi sanes. Paduka sampun sumurup piyambak. Paduka sampun sumurup piyambak lekasipun garwa kula Yayi Dewi Renuka. Koko Prabu kula nyuwun jejeke ngadil ing negari Maespati. Koko Prabu. Yo lungguh luwih dhisik sing prayoga ya Yayi. Dosa tyaning sun Gusti welasa tasih kasose. Margiyo loro asmara arang-urang ugung mangarang. Adikku. Sak temene wis sawetara suwe pun Kakang Angganda arus tumrap lelakone bojomu si Renuka. Nanging arep kepiye meneh jernyatane kowe kuwi adikku. Sira Yayi kuwi klebu pangembating praja. Lah inggih. Perkawis menika ingkang andadosaken giduing manah kawula. Mangke ndak dikira hukum menika namung kangge tiyang ingkang lungguh kursi pring, nanging hukum boten saged jejeg tumrapipun tiyang ingkang lenggah kursi gading. Iya pancen bener Yayi. Ngene ya Di. Satemene iki babagan kulawarga. Perkara kulawarga kudune dirampungke secara kakeluargan. Merga ana pirang-pirang penyebab ingkang jalari winih mula bukane laku sedeng iki. Kejaba lupute bojomu si Renuka, nanging sira Yayi mbok menawa uga kesandangan salah. Yen salahe wong wadon, penyebab-penyebabe wong wedok iso selingkuh kuwi manut panaliten. Siji, rasa ora marem, bisa uga sungsate babagan umur kakean antarane sing kakung lan putri. Bisa uga sing kakung kasar, bisa uga sing kakung ora santosa awake. Angka loro penyebabe wong wedok iso selingkuh kuwi, wong wadon bisa selingkuh mau mbok menawa bisa uga saka rasa wadeh utawa jeleh, merga bisa uga wis suwe anggone omah-omah. Angka telu bisa uga saka rasa sepi, kerep ditinggal sing lanang nganti suwe. Angka papat penyebabe wong wedok iso selingkuh bisa uga amarga kepengin sugih. Akeh wong wadon sing padha kepengin urip mulya, padha kepengin urip sugih. Angka 5 mbok menawa bisa uga merga wanita mau kepengin males marang kakunge, merga kakunge sing wis tau nglarani atine. Nggonku ya enek wong ngono kuwi.
wong wadon sing demen gendak selingkuh kuwi ana tandha-tandhane yen manut panaliten. Ya, wong wadon kang demen gendak selingkuh kuwi ana tandha-tandhane yen manut panaliten. Siji, wong wadon kuwi yen selingkuh tandha-tandhane siji wong wadon mau ora jenjem, ora kerasan ana dalem lan ora betah manggon ana sisihe bojo. Kuwi angka siji. Angka loro kulino nyebutke jenenge priya selingkuhane sedina kliwat ping 10. Angka telu kerep nyolong pulatan utawa tembunge mentereng nyuri pandangan. Angka papat dumadakan anggone dandan malih menor. Angka 5 wiwit goroh karo kakunge. Angka 6 budidaya supaya kakunge kerep lunga. Kakunge ora tanggapan barang dikon tanggapan. Tanggapan barang moh diterne sing lanang. Naik kereta saja. Angka pitu wong wedok tandha-tandhane seneng selingkuh sing pungkasan kerep ngalamun ora ana apa-apa jer guyang-guyu ora cetha sing diguyu apa. Lajeng menawi lepat kula napa Koko Prabu, luputmu sakwise kowe duwe anak loro Siswandakni lan Jamodagni, kowe mung tansah kepencut olah kebatinan awan bengi sing ndok tindake mung babakan pangibadah tanpa mikir piye carane supaya bebrayanmu bisa tentrem gawe weweh rasa pemarem marang wong wadon. Kowe lali kewajibanmu Risanggeni. Mula ora aneh lelakon nganti bisa kaya mengkene. Nek lugune wong wadon sing wis wani tumindak kaya mengkono mau kudu ditibani hukum pati. Nanging kepiye anggonku bakal tumindak jer kuwi bojone adikku dhewe. Koko Prabu, awrat anggen kula badhe menggalih awit ingkang kajibah dados algojo negari Maespati mboten sanes muhung anak kula pun Jamodagni. Koko Prabu, yo pancene anakmu Jamodagni wis diparingi kapercayan supaya dadi algojo negara Maespati kang kewajibane nindake hukum kisas marang sapa wae kang nandang luput lan kapatrapan hukum pati. Mula ngadepi lelakon iki becike tatanen rasamu luwih dhisik. Merga kabeh keputusan mono balik ana dirimu pribadi. Yen to yayi gelem nampa bojomu sing wis kelakon dioteh-oteh wong mau, tegese kowe liwat dalan kabrahmanan. Ewadene kowe milih lewat dalan midana kelawan bojomu mangsa bodhawa. Mangsa bodhawa ternyatane kabeh mau sing bakwa aja nganti gawe ribeting negara. Waduh, Koko Prabu ngaturaken panuwun mangsa bodhawa. Tak pasrahke sak putuhe marang kawicaksanane Yayi Begawan Risanggeni. Oh
caritane satriya linuwih kang maredi mring kautaman tan pegat mring pangestine Anjrah kang puspita harum kasiliring samirana mrik sekar kadung ko ngas gandanyo maweh rarasrenaning driya anak anungan Indita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Lamun ora sisip iki kaya tekane anakku bocah sigit, bocah Jentara Jamadagni. Bapa risanggeni yo. Sembah bektine anak lanang ditampani. Iya ya Ngger. Wis ndak tampa agawe mongkok rasane bapakmu ora liwat pangestune wong tuwa ditampani Ngger Jamadagni. Yo pangestu mundak gegem manjinga kasantosan mumpung ana wanci sing mirunggan pun bapa bakal takon marang jeneng sira Jamadagni. Takon babakan apa bapa? Jeneng sira Jamadagni dilairake ana bumi Maespati iki jinejer dadi Algojo. Rak ya ngono to? Iya. Pancene bener. Upamane ana sing luput ya kudu dipidana apa mestine jumbuh kelawan aturane negara Maespati. Nibake paukuman ngono kuwi apa ya nyawang kulawarga utawa wong liya? Ora nyawang kulawarga, ora nyawang wong liya. Yen to nyatane kuwi nandhang dosa, kudu dipidana apa mestine. Tah, saiki pitakonipun bapa. Hukume ana negara Maespati iki kalamun to ana sipate wanita utawa wong wadon sing wis keluarga lan wong wadon mau gelem nglakoni sedeng, maknane wong wadon mau gelem carem asmara karo sipate priya ning dudu bojone. Kaya ngono kuwi kira-kira pidanane apa Jamadagni? Wong wadon sing wis wani laku sedeng
kaya sing diandarke Bapa Risanggeni manut aturan Maespati aku sing minangka dadi algojone wong wadon mau patut lan sak trepe lamun to diukum pati. Bagus Jamodagni, bagus. Agyatari sanggap pirang murinang bulginem pejempit dosang reknaning tawono nitik saka pangandikane Bapa Begawan Risanggeni sajake kok ana pawongan sing nandhang dedosan pancen bener ana sing nandhang dedosan nrajang angger-anggering negara uga nrajang marang tatananing agama. Apa wis ana bukti nyatane? Ana bukti nyatane. Wong nyatane pun bapa wis ngerti dhewe nganggo paningale pun bapa pribadi. Mara gage kowe kandha. Yen pancen kowe wis ngerti dhewe jenenge sapa, omahe ngendi. Ora nyawang kuwi wong liya apa keluarga. Yen pancen nandhang dedosan Jamodagni sing bakal nguntapke nyawane dina iki. Tenan kowe saguh Jamodagni? Aku saguh. Satriya kuwi lati lan pakarti kudu nyawiji. Tegese satriya mono ora kena mbalenjani. Ucape satriya tanpa beda kaya sabdane Nalendra. Tan kena wola-wali pindha Wikresna kang dumetes ana dlancang seta tan kena den ilangi. Yo bagus. Dina sak mengko kawruhanana sing wis wani laku sedeng bandrek jina sing kudu ndok pateni dina iki ora ana liya ibumu dhewe Renuka. Oh Jamodagni ora mung jare, ora mung dilapori saka wong liya ning bapakmu iki ngerti dhewe. Ibumu wis mlorot kembene. Ibumu wis ngreget-ngregeti papan suci ana ing jati srana kene. Mula gandeng wis dadi kewajiban lan pakaryane Jamodagni. Hukum kudu dijejekake. Bapa Begawan, apa pancen bener ibu tumindak sing kaya mangkono? Ala-ala aku iki pendhita. Pun bapa iki brahmana yen to aku nganti goroh bakal tetel jiwa kabrahmananku. Banjur piye nggonku arep matrapne Pidanapati? Tak pateni mbokku dhewe. Satriya kudu bisa mbedake ing antarane katresnan lan kewajiban. Disingkirne luwih dhisik katresnane, jejekno lan tindakno kewajiban sing disampirke ana pundakmu kiwa lan tengen. Bapakmu iki wis rojah-rajeh atine Jamodagni. Nyawang ibumu sing saben dina nglebokne wong lanang liya. Kae sing nglairake aku bapa, kae sing brojol
didolne Jamodagni. Ya gene lakone kudu kaya mangkene. Apa bapa tega marang patine Sibu? Tega ora tega, hukum kudu dijejekne Jamodagni. Ah, edan. Oh. Bargowo Jamodagni Aku njaluk kelawan Yayi Jamodagni durung padha-padha Kakangmu Swandagni karo kowe males marang kabecikane Kanjeng Ibu. Ibu aja dipateni ya Yayi. Ibu aja dipateni. Kakangmu iki isih mbutuhke katresnane bapa kelawan Sibu. Nek ibu nganti ndok pateni, cara wong mlaku dadi pincang. Timbang kowe mateni ibumu, kakangmu iki wae patenono. Patenono aku Jamodagni. Wah. Ya pecah-pecah ndasku Kakang Swandagni. Aku dhewe padha karo sing ndok rasake. Nanging jiwa kasatriyanku kudu tak jejeke. Yo, nanging kae ibuku kelawan ibumu yo Di. Sing wis nglairake awake dhewe Yayi. Anggone nglairake aku kelawan kowe direwangi totoan nyawa. Apa ya kowe bakal tega? Apa kowe bakal tegel tega mateni sibumu dhewe? Ah, oh. Jamodagni. Papan nyata saya tidak tangkap purba dening manungsa ya kenuko.
bejo kalawan bejo kang sarta kaning pati monggo tumita mohong termong lakoni siung gajah duh mas mirah Indrajit pantunungipun rikma memes ngembang bakung nyengkir gading renggojo jaraweng ranu duh wong ayu singa tirta mangsa janma baya sapa kang anyucup aku Adipati Citrarata saka Kadipaten Kandang Maruta. Kadipaten Kandang Maruta iki isih kebawah perintah kelawan negara Maespati. Kowe ratu tetelukan sing ana ngarep kowe Prabu Lingga Garda. Kawula non wonten tinimbalan ingkang adhawuh Sang Adipati Citrarata. Kowe sing ana mburi, wujudmu kaya barongan. Kowe Dityakala Goroswardi. Kawula wonten timbalan ingkang adhawuh Sang Diwati. Amiji kula pun Dityakala Goroswardi. Goroswardi ana Kadipaten Kandang Maruta kene, tugasmu dadi kusir. Tugasmu dadi sopir. Nek pas aku selingkuh karo si Renuka, kowe kudu siap nyopiri aku. Nggih. Mestaken jawuh. Kowe trima nyawang kudu trima. Nggih, nggih. Nadyan sing ngarep nyetir sing nguri bekasaan kowe kudu trima. Nggih, nggih. Perkara aku sambung asmara selingkuh karo Renuka sing wis duwe bojo kok nganti bocor kabar iki, tak kekrek lambemu kowe. Mboten. Dijamin aman, Bos. Lajeng kersa paduka kados pundi sakmenika? Mangkene. Triyari kawuri panjenengan ingsun nyupena, aku ngimpi panjenengan ingsun lamun ta impenku Kadipaten Kandang Maruta kene ketaman banjir bandang. Mongko yen manut dawuh pangandikane para sarjana kang sujaning budi, ngimpi kok ketrajang banjir bandang, kuwi maknane bakal ana bebaya kang anempuh. Selaras kelawan pangimpenku iki wis titi wancine panjenengan ingsun tilik marang pepujane atiku Dewi Renuka kang mapan ana pertapan Jatisrana. Kanggo ngawekani mbok menawa tekak
anakku ana Jatisrana iki mengko ana bebaya kang anekani prajurit Kandang Maruta. Bakale tak kanthi sak mangsa-mangsa yen aku konangan kelawan wong Jatisrana, sumrambahe aku konangan karo wong Mespati, kowe kabeh kudu melu jumangkah, kowe kabeh kudu melu kumrembah. Iki ngestaken dawuh Sang Adipati. Trawaca dawuh pangandika paduka swawi kula estokaken Sang Adipati, krit lampit berungkat kimpul waton lanang nyekel gaman. Kirapke wadya bala Kandang Maruta sacukupe. Yen ana sing ngonangi aku sambung asmara karo Renuka lan ana sing ora nrimake, kowe kabeh aja mung meneng wae. Sendika ngestaken dawuh budal dhewe iki. Umrek kang bala lumares budaleng wadya kuswa warna-warna busanane saking prawadya obro busana nira swarane rame gumuro pindha ombake samudra.
Ya, yo. Yo. Ayo, ayo. Rakan toprak mantri kudo anyukan Rinting-rinting kendali kediri kudo Rakan-rakan anawasa ini murung Masak nuti romo angin